Jombadok ini ngomong ini tau. Mangan. Wedes lur. Loh. Enak lur. Enak banget lur. Uli ya. Pas nak jon lur ki mbar tak kene ndi. Yo. Lur nang lebur ono. Enggak lur mlebu ono. Yo. Apa jenenge? Kanto. Kentos. Pondo. Pondo. Mantap. Ha iki dolan lho, Pak Bambang. Heh, Cak, kowe iki golek ya apa? Dingkal-dingkal ngono kuwi. Heh? Oh, golek iku pondo. Arep jangan apa? Jangan lodeh. Pondo ya gak jangan lho dikrau-krau ngono. Yo ora, iki dijangan kan iki. Ana iki gerujaan. Lho. Pondo gak sing dipangan mentah iku ta ya? Iya, iki dipangan mentah ya kena. Arep dijangan lodeh kayak kena. Legi lho. Heeh. Lagi. Untuk ngomong ke campuran nih, rujakan nih so. Enak pangan mentah. Oh, ngono pacaran nih. Awas kena tanganmu, Pak De. Oh, gitu. Oh. Pembukaan sih, Rek. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana karo Banong. Nah, Banong iki masih keteko marani bakul beko. Batak parani wong, emang kuita seneni. Ya Allah, kini jangan tani rong dina. Nanti paran-paran gak ditelepon-telepon. Waktu ku iki sing entek habis sudah ngono. Tukangku nganggur sampean lho. Ala yo, ati jancuk edo. Sepurane lho, sepurane. Sepurane sing akeh lho, astagfirullahalazim, sepurane lho. Lah iki koyo ngene iki lho, ajane bocah iki ndelok kok. Oh, adek ra toto kok yo an ra kalap. Lah iki lur, iki ana iki ne. Lur, enak klopo gare nyemplokan iki lur. Ya, gare samplokan iki. Lho, enek janure barang lur, aduh nek Surabaya payu lur. Dikupat. Dikupat. Digodhok ning kene, Mas. Iku enak wisan. Ya, heeh. Dienggo kupat. Wis empuk ya. Wis empuk ta, Mas? Panganan iki bengi pondo. Pondo. Kuwi. Pondo. Wah. Lho. Kuwi to, Mas. Ki lho kelepek. Heeh. Oh, jembadoki ngono kuwi piye to? Mangan. Wedes, Lur. Lho. Enak, Lur. Enak banget, Lur. Kuwi ya. Legi. Enak sing lur jero. Lah iki lho. Wong ngene iki sing kene sing jero kene iki. Heeh. Memang ku jane pangan grace wong. Iki asli pondo iki lho, asli pondo. Heeh. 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 Pondok itu bukannya sih jenggo ngaji ngaji itu sih, Mas? Pondok. Oh, itu pondok. Pondok. Sekali. Bu ala ngalang-alang jaran kepang yo mangan kelopo. Aku. Sing iki. Joko dhewe. Mbak. Ah, iki pondok. Wenek. Mbak. Iki pondok dene. Pondok dene. Pondok dene. Pondok dene. Ambek cahaya. Ya, iki enak. Enak, Lur. Enak apa gating. Iki mang. Bodoh. Nah, ngomong-ngomong iki karo nganu lho. Apa nak? Suka lagi ambek makanan-makanan yang aku suka. Tapi cangkem iku lho masih kok apa sing ireng-ireng iku? Iki apa sih Mas? Kresek ta iki Mas? Kudu kresek anu. Rumput laut. Iki lho lur dari Bandung kresek. Dari Bandung kresek iki lumpur laut. Kape tak senen nang kresek kok kate dipangan. Goblok anjene Bandung iki duwe eso. Anak iki lho ngerti ning ngene iki rumput laut nang mbone radong iki ya wong. Iku ayo mari marani cokang buku mau. Waduh, mbake dikongkon ngukur awak dhewe iki butuh lahane sepiro dawae, jadi kok begone teko ben gak makan waktu. Ben iso langsung kerja semplok to. Pencana langsung iso kerja ngono lur. Ya wow, alhamdulillah dulur. Moga-moga diparingi kelancaran nggih dulur. Dongane jenengan kula entosi. Tahun do mangan ngono ku susi-susi apa paling ya sego uyah. Ciliane. Itu susi-susi telek ah. Ora ngerti susi. Nek susi iki kancane ibu jahit mbiyen susi jenenge. Ibu Susan. Hmm.
Lebu lebu iki ra tau mangan sushi tapi mangan susah tau. Nek nek mangan sushi ra tau yen tak kon lur. Nek mangan susah wis ya mon yamin sampe saiki lagi tas kate nemu seneng muga-muga di ijabah mek Gusti Allah seneng tenanan lahir batin amin. Kayak kupat, Bu. Iya kah, janure kae lho, Mas. Memang ya janure apik-apik. Ini anu digawe apa? Hiasan. Sing kita kate hiasan. Makan urung kowe mau? Aku ta. Heeh. Makan siang. Kurung makan siang, makan siang, ngobrolnya ya makan siang, ngomong gedhok. Dadi kok begone kok sore rene, Lur. Heeh. Sore tak dudukne begone rene, Lur. Alhamdulillah. Mene mulai ngerjakno ne. Bayare etung mene. Heeh. Iya, Mas. Bayare etung mene kan itunge pekerja 1 jam berapa ngono lho Mas. Mulai jam berapa? Terus nek sampai jam pira awak dhewe nggunakno begone iki jam pira sampai jam pira ngono lho. Antuk kesel. Nah, ini hasil dari potongan bapak-bapak yang dukur kae. Lho. Ya. Boleh wake. Tapi sik teles yo ndon yo iki yo. Heeh. Iso digawe pirang minggu ndon iki ndon? Seminggu. Oh, seminggu yo. Heeh. Mati perut-perut kae. Itu jamur itu dan ini juga semua sekarang bunyi. Oh, diangin-angin ke lali? Betul. Oh, beneran jamur? Nah, selamat ini alat berat ini sudah datang. Duh, lo petek kok. Ini kayak tanduk Ini masih nyebut sih.
bocah lho. Ya. Isek bocah. Sing apa? Sing nyupir. Oh iya ta. Heeh. Lah lho, digawe ngene lho karepku ki. Kompor darurat. Ngono to. Wis enak kok bengi-bengi nek katuk nang kene nggo ngopi. Nggo ngemi. Dadine gak mlayu rono nek udaran nggo embong mah masuk angin. Ning ngene kok nek masuk angin dipanggang dukur kompor dadi anget. Gak ngono ah. Iya bener. Ki kompor portable. Wis ngono kuwi wae. Ki Banung nyapo en. Nyapa Bu? Sapolmu telis. Gile suri. Sapolmu langsung-langsung. Aku geres-geres alat iki. Meru rene. Rene. Nah, kem goe ngahui dedek e. Iki gaya ada apa? Arep enggak ada kompor lho, nek bengi iki wong-wong nek katon cek iso gawe mi. Cek ra ado-ado mlayu nang rumah Kang Sur mesakne. Wong e turu penak-penak kuwi nyetek nek kompor. Wayo. Nodak-nodak. Wayo. Nah, siji loro telu. 4 mon 6 kurang 6. Kurang 6. Kompor. Terus nggo apa? Sarimi diwenyet-wenyet. Dimplok. Ditek, dimplok karo ombe wedang panas. Nah, wis mantap methok dhewe ya ning jero ya. Ha injung selasangon. Rasa ibu-ibu. Enggak bumbune diombe dhewe ngono ya. Mantap pokoknya gawe mie ala Kang Sur kuwi. Siji-siji ta Mas abot. Kono sing ngono. Karepe digawe beban aja nang mburi kabeh. Nguling. Ngat, kuwi lho kuwi sing ngadu dhewe kuwi loro ku dadi ngarepe. Ngarepe. Bae loro. Nah, siji ne. Nang ngarepe ne. Ngarep ini. Oh, ngono. Oh, Mbak. Itu Mbak, ngono. Lah aku radong ora tau musungi ngene iki untung. Biyen kok kecewa radong. Piye to nek donge sing ngono kae lho. Nek sing dong yo ngopo? Lah iki koyo ngono kadang dingdong. Kekuatane wis entek. Kekuatane wis entek. Lho, yo wis Mas. Wis ah. Wis turun. Wis Mas abot iki Mas lho. Abot e. Yo, kuwi lho. Loh, kok guling? Saman kok gajah ngene-ngene. Lah aku ra iso. Kakeknya. Lah aku kok gajah, kok tambah sing oleng. Saman gajah angkat oleng aku tambah kinjenge. Ayo. Wis rasa, Bu? Tambah rasa. Cek iku mah nabrak watu. Oh. Ngene sik. Ya opo menjak? Suara tak aku oleng kan lho. Lepaskanlah. Loh, ingat kamu. Ambon garam sik. Garam, Nan. Iki nang kene goling awas. Wah. Oh, pecah serenteng-serenteng ngono. Lur, gawe nang kompor iki lho jarine Banung. Nah, iki lho kompore nek bengi ben kena direk ni. Nah. Nah, nek yo sereh kowe Banung. Hah? Ora ngalor yo. Mangarep nang ana udan. Ora apa-apa kena udan kompore dikemuli. Oh, nek pas masak. Nek pas masak kan wis umuk panas, dibuka. Nek adem dikemuli. Nek pas masak kok udan. Masak kok udan dijunjung utawa dipayungi. Lah cocok. Ngono. Ki opo wong? Banung ngejak edan iki Banung. Karep dulure padha keswek. Ben selek. Lah yo. Kurang akeh iki oh dipasang. Sek, engko tak anu tak paculne kono kuwi ben rata. Ya. Bismillah. Sik yo lur, tak ngewangi Banung sik iki. Yo. Jatane barbar, cepet. Nang cepet. Oh, ala ijo, ala wes bar.
jenenge lega pisan ketiki tak enten-enteni. Karepe Bandung iki ndang lega nang mari nang kene dikerjane. Ya wis ngono dolar ya. Sekersane wae ya, kok sambung maneh ya. Sepurane sing angke be Bandung ono klerak-klerune ngomong ya dolar. Tak dongane dolarku kabeh nang ndi nggone. Seger kawasan ado blaine para rezekine dadi mudahkan segala macam urusane. Assalamualaikum. Bandung pamit dhisik dolar ya. Ora lali dongane.